keras atiku, kuwatir pikirku. Nitik alun kang gedhe mesine jero segara iki. Nanging bareng aku ambyur kok nyolong pethek. Jembare-jembar halune gedhe nanging kok mung sak polok jeroning segara iki. Wah, kene yo aku dadak kuwatir yen mung sak polok wis mau-mau aku njegur segara. Pangudara saning Sang Bima kepireng dening kupinge gajah Sindu Banda. Ya Setu Banda. Nadyan gajah kepengin dialem. Duping mangke miyarsa marang pangandikaning Raden Werkudara gelo dadakan. Marga datan tinampi kang dadi labuhanira. Tiwas kaselak nyepakake geger. Parandene ora entuk lem saking Sang Bima. Putung atine Sang Gajah Setu Banda nadyan gajah ning putungan aten. Sigra Sang Bima kini pataken gajah wangsul wah ora guna lek kula labuh iki. Mangsah mamu pecah cancut gumreggut manjing segara Sang Bima. Migek jangga kang larih katon naga kumambang gengyosake lur kumbang. Anaka galak kumelap nyaut wentising Sang Bima ya ginubet salirane. Tutuk nyathek pupu petit wis dumunung ana sak dhuwuring jangga. Nenggih naga ingkang ngakak sejatine aran naga Nabatnawa. Naga Nabatnawa. Hangalah patining Sang Bima. Wanci bangun wewayangane ingkang nglamuk semundhung wiyati dadi lintang Bima Sakti. Setengah henget Raden Werkudara ingkang duk nalika semana wis pinaringan pusaka dening Hyang Indrasuk wujud sesupe Drewendra. Nanging bawane wong kang klimput Sang Bima wis datanenget Purwadasina. Amung pungun-pungun jroning batin kraos lamun ta wontes sinathek dening sawer. Ciptaning gawe Sang Bima arsa ngalihaken tutuking naga sampun ngantos wontes ingkang sinathek yekti ora bakal nampa pati. Raden Werkudara arsa nuduhaken marang patine cangkeming naga kaalihaken arsa kacokotaken wonten ing pilinganipun ingkang kiwa ingkang dereng keburian lisah tala. Nanging saking urusane nggih ambenggang Sang Bima datan kraos lamun ta kuku Pancanaka kang landhepe 7 penyukur nyogok telaking Punang Nabatnawa. Binenggang Punang tutuk saka rasane kang benggang suwek kapisanan. Suweng Punang cangkem blabar ludira nganti sak jong pesagi doe.
Raden Werkudara wis kandhas ana dasaring segara. Nanging ana kaelokan, apa ta kaelokan kang den sumurupi? Dasaring segara ana pulo kang asri, mawa cahya yekti padhang dudu soroting srengenge. Tengahing pulo ana bocah bajang kang lenggah, sumunar cahayane ngebeki dasaring segara. Sigra pingarepekan dening Sang Bimasena. Aku iki ngimpi apa nyemurupi kahanan kang nyata. Kajeke aku mau ambyur segara nanging kok iki ana pulo asri temen kahanane. Pulone mung cilik. Nanging kok padhange kaya ngungkuli soroting basanta. Iki ana bocah bajang dumunung ana tengahing pulo. Kulup Bratasena waspadakna ulun nggih. Ulun Hyang Dewa Ruci ya Hyang Uruci Bathara. Wah, anggepe apa nungkak krama karo aku. Lan wis ngerti sing dadi jenengku. Aja to kang kita nggih Bratasena, nadyan ingkang nerahake kita ulun iku wis pirsa. Tumuli manembah marang jeneng ulun nggih Bratasena. Ora sidi aku manembah karo kowe. Donya iki ora ana kang tak sembah. Mung siji kang tak sembah yaiku sing nguripi marang Bratasena. Nggih. Yen pancen mengkono kang dadi kapitayan kita ya klebu ulun iki ingkang dadi wewenang marang kahanan kita. Awit sumurupa ulun iki wenang nitahake ora wenang tinitahake. Wenang murba tan wenang kapurba. Wenang kuwasa ora wenang den kuwasani. Jagat saisine iki wenang ulun kabeh nggih Bratasena. Wah, kumentus temen tembungmu. Kowe bisa duwe tembung lamun jagat iki wewenangmu. Aku gelem manembah marang kowe waton kowe bisa ngerti sapa sing nurunake aku. Oh, iya nggih. Sejatine jeneng kita iku Atmajendra Ngastina. Putraning Sawarga Prabu Pandhu kang paputan kelawan Dewi Kunti karo Kunti tunggalyana telu. Kang pembayun Puntadewa panenggake jeneng kita dening Kang Angka 3 Si Permadi. Wondene wong tuamu dawuh kelawan Dewi Madrim peputra loro. Yaiku Nakula lawan Sadewa. Pandhu iku atmajaning Abiyasa, Abiyasa atmajaning Palasara. Palasara iku atmajaning Sakri, Sakri atmajaning Sekutrem, Sekutrem atmajaning Manumanasa. Manumanasa atmajaning Parikenan, Parikenan atmajaning Bermani, Bermani anak Brama, Brama anak Bathara Guru.
Bathara Guru kuat majaning Hyang Tunggal majaning Hyang Wenang. Nggih. Ya sifat kang wenang kang tan kena pinurba iku yekti kang nerahake jagat saisine iki. Sesembahan kula paduka punden kula selami kula gesang nembe menika kula nyembah ndodok basa kaliyan paduka syukur mangayi bagiya sekedhi jemurung kulup lamun kita wis bolong rasane ngati kita lan temene ulun wis mangerti apa ta wigatine dene kita manjing jroning dasaring samudra karana kita nampa tuduh saka guru kita Begawan Durna. Kinenang pati ngendi papaning tirta pawitra dimahening suci ya banyu perwita suci. Kaluhuran dawuh paduka Hyang Pada Pukulun. Sumurupa nggih. Sak temene kang den upadi jeneng kita Kulup Sena iku wis keselira dening ulun. Menawi mekaten menapa kepareng menawi kula suwun Kulup Bratasena ulun nglilakake apa kang jeneng kita suwun nanging dudu kene papane nggih mara manjinga jroning guwa garba ulun lamun kita bisa manjing jroning guwa garba ulun yekti ing kono kajaba jeneng kita antuk banyu perwita suci uga bakal ketemu kang jeneng kita upaya yaiku kawruh kasampurnaning dumadi Begulun Cibul ngayuh ngawiyat uta ngitung lintang pangeh kelampanipun ing atasipun paduka namung sak jentikan suku. Kula menika ageng birawa menapa kelampan kula saged manjing telenging guwa garba. Ulun katone cilik nanging yekti gedhe nggih aja mung jeneng kita. Jagat saisine iku kapurbana ing guwa garba ulun. Lajeng kados pundi caranipun kula badhe manjing guwa garba. Kulup Sena mara enggal manjing metu marang Karna kang sisih kering nggih kanthi pamatek waninging ciptamu bakal kasembatan kita manjing jroning guwa garba ulun. Kulup Werkudara kula nuwun wonten dawuh sawise jeneng kita Kulup manjing jroning guwa garba apa ingkang kadulu jeneng kita Kulup Duh Pukulun kula mboten nyemerapi menapa-menapa mboten nyemerapi kiblat ler kidul wetan kilen boten nyemerapi sawiji-wiji hamung bingung raos ngemanah kula Pukulun. Iya to nggih. Yen pancen mengkono Kulup Bratasena mara jeneng kita ngesti ya marang panjenengan ulun. Tansah marapanoring suksma sinukmaya winah nyaweng sepi sinimpeng kelenging kalpu. Pambukaning warana talen saking liyep layaping ngeliyet pindha pecating supena sumusuping rasa jati kocak ing mangke Sang Haryasena pandhyana ndhuaken pangesti marang Sang Ruci Bathara lapet saking pantenging pangesti dadak sakala sang Sena wis ngadhep ing ngarsaning Sang Ruci Bathara. Kulup Sena
Sawise jeneng kita ngesti marang ulun, samangko apa ingkang katon ing sira nggih, Werkudara? Inggih Pegulun. Ing samangke kula sampun hanon dununging kiblat leri kidul wetan dalah kilen. Saha kula nyemerapi wonten urip setunggal nanging arupi warni 8. Kados Obro Makorta lan kados Putrandenta. Ugi kados tawon gung ingkang gumolong. Kados cahya ingkang moyo-moyo lan kados retna muncar. Kados Darum Mayawati, kados rembulan saha kados Kartika Pegulun, kados Obro Makorta lan kados Putrandenta. Ugi kados tawon gung ingkang gumolong. Kados cahya ingkang moyo-moyo lan kados retna muncar. Kados Darum Mayawati, kados rembulan saha kados Kartika Pegulun. Dupi kula wuninga menika sanget kasengsemanah kula Pegulun. Sumurupa kula Bratasena, rupa wawala iku sejatine nuntun marang sifat kang linuwih. Lan rupa wolung warna iku pinerang dadi loro. Ingkang papat karepe marang dat sifat asma pengal. Dene dat iku cipta, sifat iku wujud. Dadine lair kelawan batin. Asma iku sejatining manungsa. Wondene apengal iku sejatining pramana. Dadine Gusti lawan kawula. Wondene ingkang papat kulup manjing marang hawa nafsu kang rupane abang, ireng, kuning lawan putih. Ingkang abang iku demen panas baran, srayi drengki kalem nyamah penggawe becik. Demen hangongrong turpa dibiya sekti. Wondene ingkang ireng demen memangan, angongsa-angsa doyan turu, hangugung hawa karem nepsu nguja swara seru. Ingkang kuning kulup demen ngubu pilaku cidra. Saka kareme milik doyan reruba, mula taberihan nanggulangi barang ingkang rahayu. Lan tansah demen ngangkah-angkah dudu wajibe. Yen kepepet yekti wani nempuh marang panggawe Allah. Wondene ingkang putih kulup sena iku demen teteki murih suci, muhung narima murih sampurna, moh rekasa lumuh pakumpulan jalaran saking wedi marang pagawean. Lan trima bodho waton ngaso. Anane mung ngengleng meneng lamun takodeng. Mulane banjur dimungsuh marang kang abang, ireng lan kuning iku mau. Kulup Bratasena. Wong urip iku luwih ewuh lamun ngelingi marang pratilaning ati kang papat mau. Sabab ora ngantepi ya luput, dene yen ngantepi ya durung karuwan. Mula prayogane lamun demen wening ya kudu bisa misahake marang hawa kasebut kulup Bratasena. Duh Pegulun, sakelangkung bingung manah kula dupi kula enget piwucal ingkang mekaten. Ingkang menika kula nyuwun mugi paduka Pegulun kepareng hanglajengaken paring pitedah dununging kawruh sangkan paraning kagesang. Menika menapa kedadosanipun saha nyuwun pitedah paduka Pegulun ajining ilmu dalah suruping panemu. Iya nggih. Kula Bratasena mula kang den waspada anggon kita mandeng marang surasaning ilmu gaib. Wondene menawa sira pitakon kedadeaning manungsa iku saka Trimurti lawan Hawa. Trimurti yaiku siji cahyaning surya, loro cahyaning rembulan, kaping telu cahyaning lintang. Wondene Hawa iku saka sarining bumi, geni, banyu kelawan angin. Trimurti lawan Hawa iku mau kumpul nulya bareng lan tumiti sing trita nirmaya ing kono banjur kasamadan
wirayating dat nganti dadi tunggal jati ning kahanan kita iku. Mulane jagat gedhe kang gumelar iku cacahe ya ora beda marang jagat ingkang kasalira marang jeneng kita Kulup. Kahanane padha, isine uga padha. Nuren inggih. Ulun sampun radi srawong-srawong raos sing manah kula. Kulup Bratasena. Manawa jeneng kita nyuwun keterangan ajining ilmu. Ngelmu iku angel yen wis ketemu, nanging kosok baline Kulup kudu tansah ngelingi marang pepatuh sarta ora kena nerak marang angger-angger apa dene kudu tansah netepi kang sinebut idep madhep tetep lawan mantep. Leripun kados pundi pengulun. Idep iku kudu bisa manembah marang Gusti lan ngluhurake asmaning Pangeran kang Maha Kawasa. Dadi kena ngaranan ngawuri marang uripe, nyukuri marang nikmating Gusti. Wondene tegese madhep. Kudu bisa nyegah hawa nafsu karben bisa wening. Tetep kang mengkuwerdi aja kelu marang panggawe dudu dimene darbe budi ingkang rahayu. Marga yen to nganti melek ora wurung bakal bisa mbilaeni. Wondene tegese mantep nggih. Jeneng kita kudu nglakoni ing sedya. Awit sedya ingkang mengku penerima iku obah musik menungsa mung sedrema. Kawula sumendhe mring karasaning Jwanggudipati kang tegese mesthekake barang kang durung kasat netra iku bakal kesiku ing Gusti. Mengkono nggih Bratasena mungguh panjinging ilmu. Wondene manawa jeneng kita pitakon marang suruping panemu yaiku kang sepisan sinebut Setya Legawa, kapindho sabar narima, katelu bare budi, kapate yaiku Bawa Leksana. Wondene Legawa kang mengko teges aja sugih sujana ingkang lila ing donya ikhlas marang pati kang pamriya supaya rahayu. Nandura kelakuan becik lan suci kang sarta welasan tansah tepa-tepa mring sapada lan netepana marang wajib. Kawula nuwun werninggi. Wondene tegese sabar narima Kulup. Sabar yaiku den saranta ing tekatira. Yen lagi kadukanan ing suksma kudu kang tansah rumangsa. Dene narima nggih yaiku tansah ngentenono sing jiwang suksma. Awit ing tekad usaguh anglakoni wondene beja cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodheng urip lawan mati yekti iku wis dadi sandangane ngawurip. Kudu linakonan kabeh lan kudu denantepi. Tegese berbudi Bratasena demena tutur becik, demena madhangake wong kang peteng pikire sarta demena tetulung marang wong kang ketaman ribet. Wondene yen Bawa Leksana nggih ingkang gedhe hambege sarta kang luwih budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu tansah mulat lan awas lan uga tansah taliti mranata basa tandri ing karti sampeka. Dene sirikane nggih menawa jeneng kita tumindak dusta, candala, nganiaya mring sepadha-padha. Sekabeh wulan-wulan iki nggih Sena yekti dadi sarana ngelmu nyata ing reh kesampurnan ya ing anaran tirta puruhita suci lan pinangka sarana uduning kawruh panunggal. Kulup lamun jeneng kita wis nampa kang dadi dawulun kabeh iki yaiku kita wis nyumurupi marang puruhita suci. Bumi konjang ganjing langit kelap-kelap lergen tanging sang maweh gandrung.
maos bingah manah kula. Dening mangke kula sampun saged nampi sedaya paring piwucal paduka Hyang Urji Bathara. Kula Bratasena gandeng wis antuk karya nggon kita nggayuh marang kasampurnaning urip. Lan nggayuh tirta perwita suci ya tirta pawitradi. Tumuli kula enggal metu saka guwa garba. Nyuwun pangapunten pekulun. Kula sampun kraos wonten ing mriki. Kula mboten nedya badhe wangsul dhateng alam kula sekawit. Kula sampun kraos mapan wonten ing mriki. Bratasena durung wancine nggih. Wah, mboten. Tetep kula maksih katurm wonten ing mriki. Lan selami kula mboten badhe manjing dhateng alam rame. Kula mboten badhe kempalan bebrayan ingkang namung badhe damaka denging gesang kula. Kula sampun raharja dumunung wonten ing mriki. Ora kulup isih akeh sanggeman kita, rungokna penangising kabeh para kadang kita. Bratasena kanthi kita metu saka guwa garba wis katon ginelung rikma kita. Gelung ingkang mapan ing mestaka kita iku wis nuduhake panunggaling kawula lawan Gusti, Gusti lan kawula. Kawula ninggih. Kajaba saka iku nggih. Wanti-wanti pitungkas marang jeneng kita Bratasena. Gurumu kang ana Ngaracapada iki Begawan Durna. Guru sejati ya jeneng ulun. Kawula ninggih. Mula aja nganti jeneng kita gak sia sewenang-wenang kan Begawan Durna ngering ana. Pinanggih kita marang ulun wilantaran saka pituduhing Begawan Durna. Kula istaaken dawuhipun ulun. Ulup. Iki calone guru bakal nemu penandang tumuli entas nangka sapa penandang. Lan elingno kabeh para kadang kita. Nggih tumuli bariya mring ndaratan. Kados pundi anggen kula saged wangsul kula mapan wonten dasaring samudra. Kene nggih tumumpang ana ing epek-epek ulun. Bakal ulun iki palakrabane nggak gancang lakumu. Mumbul saking dasaring samudra Sang Bima taniki cap njalu mawat nengno kanganing madyaning pertapan Sukalima Dahiwang dono kaswanan Dian Permadi. Lole sumo ranting ning tumpul wana jati alas jati wana jamo seprapat wis limpat ya aku iki Permadi. Inggih kula ingkang sowan Rama Penemban. Kuwi arep mateni aku Permadi kuwi arep mentala nyirnake aku nyoh. Aku patenono aku ora bakal lunga saka pertapan Sukalima kene aku ndang suduken keris sing wis tak aturake iki. Menapa kula edan ketali buta Rama Penemban. Mugi keparenga mirsani
ingkang kula aturaken menika ukiranipun menapa linciping curiga. Kowe mengko karep apa kok ngaturke ukuran keris menyang aku, ha? Rama Premban. Bedah menapa kula gesang wonten Ngarcapada menawi mboten tetunggilan kaliyan Kakang Mas Bratasena. Rama Premban mboten tresna kaliyan Pandhawa katitik. Rama Premban wentala mejahi dhateng Kakang Mas Bratasena. Oh, landhep jengkul pamikirmu Permati. Apa wis ana critane yen Durna kuwi mentala karo Pandhawa? Eling-eling kene jaman ketemu sepisan karo aku, Permati. Aku duwe pusaka harep dalirya sengkali tak paringake marang kita. Manggene kok banjur kowe duwe tembung aku mentala mateni Pandhawa. Ora watak Durna mentala mateni Pandhawa. Namung buktinipun Kakang Mas dipun seguraken dhateng samudra. Kuwi ngupaya marang Kang Den Upadi Si Bratasena. Namung napa badhe kelampahan wangsul. Permadi. Seksana capu iki. Bedhog tengange mongko Werkudara ora bali. Aku nututi jegur segara ulatna Permadi. Piye pawartane Nyai Permadi? Semanten ageng ing tekadipun Rama Penemban sampun patembaya Kaka Prabu. Apa patembayane? Bedhog tengange Kakang Mas dereng kundur. Bapa Durna badhe sumusulam njur segara. Weh, ladal. Bathok bolo isi madu. Pancen temen-temen tresnaning Begawan Durna karo kadangku Pandhawa. Gong, heh. Nah, tak kira nek wis turu le. Urung. Turu apa? Aku akhirnya sampak terus ini seneng hatiku wis. Wis, sampak nang rampung. Ndang pedhok bojoku. Wow, alah Gong, olehmu ngiler. Ajak kaya urung tau petuk. Ha piye lho, anggere nang kene metuk mung wedhus karo unta. Wandamu. Gawan Durna nyemplung segara, Gong. Wis ngelangi. Ya urung karuan. Layak mau nganggo klambi renang. Kita motel-motel. Oh, apane? Mbakone. Oh, la iya. Nyet baju renang ya ngono kae kok lekmu. Baju renang iki ora kena brukut, mereka pancen dinggo nglangi. Ha iya. Lajeng kados pundi Kaka Prabu? Dimas Arjuna. Maraya padha diulatake menggisi ing samudra swawi kula dherekaken. Mata aji sepi angin Begawan Durna mung sakbiaring tatip wis tumeka ning pinggiring segara kidul. Wis prapta pinggiring segara kidul Begawan Durna nglangkungi parang taritis. Ngongak wiyaring segara saking tengahing guwa Langse. Nalika semono ngulataken dhateng Kang putra Sang Bratasena. Amung ngungak minggah ngulataken dhateng lakuning srengenge. Lampahing saya pinandheng Begawan Durna saya menengah, saya manengah. Wancine wis bedhog tengange. Ing mangka dereng katingal dumedheling Sang Bima. Netepi marang prastya ucaping Begawan Durna. Anakku Werkudara. Iki wis bedhog tengange kowe durung jedul nggih Bratasena aku nututi kowe nyemplung ya segara ya nggih.
Aduh. Sinuwun. Ana apa? Kawan Durna mlumpat ing guwa langse. Kados manuk mabur blebyur nyemplung segara. Alah kawan Durna. Wis ngesahke utang. Wis kok nyemplung segara. Ya wis ben pancen kuwi wis dadi tekating Begawan Durna. Ya kuwi guru sing apik ki ngono kuwi. Nuladani karo muridé. Oh, kayak ora iso enggak kok. Lah apa to kalau magep-magep koyo ngono. Oh, alah kalau gong serban wis pisah kali kalau. Lah, ya kae wis dipangani iwak terik ngono. Iwak terik kok. Wong iwak terik bacok kowe. Nemu sesuwe ya. Anyet nyempan mung piranti kok. Golek oke ya masak dhewe. Wis, kujur iki wis. Kuwi jenenge piwales sing iwak nyang wong ngono kuwi. Wong kerep mangan iwak, saiki iwak mangan wong genti. Kuwi walese iwak laut. Mula sapa sing demen mangan gerameh? Besok bakal dipangan dening gerameh genti. Nang padune ra kuat tuku kaya kowe. Pradi wonten dawuh dinteni sak mentase. Kumambang Begawan Durna kekatan genyong nginum lah betan bisa enggak. Padaran saya malembung. Kakean pebon banyu wetenge saya mblendhuk. Kali anut marang akehing sarah kang jroning segara. Mulat sang Bima ya nyaut kunarapane Begawan Durna. Sopo sing kanggo gawe karo Durna bapakku. Durna bapakku nganti sirna namadyan ning segara. Durna bapakku yen pancen durung wancine mati. Ndak kirim bayu ing kaluripa Durna bapak. Aku Bratajena, Werkudara aku nusul kowe, Jar. Bapak goleki kowe kula. Iya, bektiku Durna bapakku. Iya, wis tak tampa kowe bekti karo papi ya, Nger. Papi goleki kowe ora kepethuk karo kowe ya, Nger. Papi kangen ya, Nger. Wah, iya. Kowe lagi perlu to, Nger? Oh, tegese aku. Ana wektu ketemu karo kowe ya Werkudara. Aja nganti ganggu marang perlumu Werkudara. Ora. Aku ora mongso diganggu. Nyemplung segara ku ya kene. Aku dipaido karo adimu. Aku jare mentala mateni kowe mongko aku babar pisan ora mentala Werkudara. Aku banyak diparani permati njaluk mati dikira aku mateni kowe Werkudara. Sing gedhe pangapuraning Durna bapakku. Iya. Piye mertane gawe entuk gawe apa durung? Pangestu aku wis entuk gawe. Tumuli medharna piye, Nggar? Besok wayana lakon siji bakal medharake nggonku. Suwita Durna bapakku. Ngono, Nggar? Iya, prataning nata Ndrawati.
Gudi adikku Werkudara syukur sekedhi jemurung Syadi wis bali. Kresna kakangku iya. Paman Begawan Durna kula nyuwun pangapunten. Bapa Penemban kula nyuwun pangapunten. Oh nggih, dawa sami-sami. Ya, Permati, saiki wis ora medokan aku kowe. Inggih mboten. Nggih, Durna wis mentas, Gong. Ha iya. Alah kae Kang jange gelo ya. Apa lah wong kathok iki mari kena banyu. Keparat. Lek mulu mindeng-mindeng. Kere-kere iki. Wah. Bruwet. Oh, lek bruwet ya apaan? Halo, praupane. Kowe aja kokan rembug. Kowe ngololo karo guru kok idak-idak cengelmu. Minggat. Permati, kula Petruk Bagong kena pidana. Korong saji aja diblonjo. Nono. Piye? Korong sasi ora nampa. Nggo nyalangi. Cuk caruk bareng. Jen wis entuk mesti akeh waletan. Ha iya. Lek kapan Dimas Werkudara aja kesana majaning dalan ayo tak kanthi kondur dadi pangarep-areping Kanjeng Bibi Kunti. Ya aku bali. Kula aku melu kowe ya, Nggar. Ora kondur yang suka limo. Lah. Tapi derek kowe ya. Wah, iya. Mboten kondur, mboten. Mangke dipun ajeng-ajeng. Wah, mboten. Wis ayo Dimas tinggal bali. Ayo tak lagi.